Iya Kak? Nggih, alhamdulillah masih semangat. Masih semangat. Ojo kalah semangat iki karo sing padha mirsani. Nggih, kudu semangat uga nganti kalah karo semangate Mbah Rasim. Rasim. Wah, panjenengane iki ora kersa lenggah wis rono rene. Wah. Wis di omah wis nanggap isik mapak sinden ora elok. Lah iya. Iki jenenge sepike mamrih rameke gawe. Rameke gawe wis ora gelem disebut yaine. Heeh. Mongko apa-apa ki lak yo donone Mbah Rasim. Terus ditimbalin iki Mbah Rasim. Mbah Rasim mau disebut. Aja nyebut aku ya nduk, wis aku ora bakal nyebut panjenengan Mbah. Mbah Rasim wis pokoke. Ora nyebut ya pokoke. Pokoke Mbah Rasim pokoke. Lah iya pokoke ora bakal nyebut. Mbah Rasim, ra entuk nyebut Mbah Rasim. Heeh. Jenenge Kyai Prasaja. Nah, wayangan ki yo Mbah Rasim ora entuk disebut. Akeh men to menyebut. Aku gur nyetake. Oh nyetake. Berarti piyaine sepi ing pamrih rame ing gawe wae. Heeh, ya bener. Nggih, Mbah Rasim. Piyaine omahe roke kaya ngono, rumah susun ya mau. Susun piye? Kayak sing nggon atape susun-susun iku lho. Oh, kayak jenenge Tumpang Sari. Oh, Tumpang Sari. Nggih. Tak kira rumah susun ngeten. Kudu tumpang. Ya kayak omahe ya susun, omahe 2 lantai. 2 lantai nggih. Heeh. Besok yo pengen gawe omah ngono kuwi ra? Nggih no alhamdulillah yo pengen duwe ngenten niku to. Karangga satulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesambahanmu rintangan dalu mung limang waktu kanggo terbange to. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti liru mung Gusti Allah
rinten lan mung limang waktu kanggo brasa mung Yo coba pumpung anakku wedok si Dea sajake wis ngantuk terus urung nembang klasik ngono sing wis dipelajari apa nduk sinom lur kambang apa jineman banjut napa Kandek. kandek Nggih. jineman kandek nggih cobi nggih mergo pesinden niku sing dipelajari aja mung lagu-lagu saiki. Mangkane sebelahmu ki tengenmu kuwi Bu Rini Rahayu walaupun sampai sepuh tetep ana sing gunakne mergo dasare dadi paranggana klasik. Minangka dadi pinisepuhe para kadang-kadang paranggana. Sawanci-wanci sing nom-nom kuwi mleset. Kuwi Bu Rini sing nadahi. Oh, mergo sing nom kulino mleset. Heeh. Mulai nek Burini, wah. Nek do kepleset-pleset cilaka. Jineman kandhek. Nah, coba iki angel lho rada. Rada angel lho. Nah. Ya, aja mung sing dipelajari lagu-lagu saiki. Heeh. Ya. Aku kecil dan ngono kae. Ayo. Mbah Rasim nyuwun gerajakan Banyuwangi. Oh, engko gampang. Ya, iki sing cilik sik didhisikke. Ayo gentang gedhe. Heeh. Ya. Weteng ati ngono ta? Weteng ati. Yo. Luar biasa. Mong sirama merati bimbo kewas kandas luwes sak solahe tunduk sekar mati ngambar-ambar kondo wangi ngadep rimong langi bimbo angrem sepe ati Sing ngajari ya gurumu kuwi. nggih Pak D. Pak D sinten? Pak D Ramijan. Dah, wah, alah, Pak Jan. Kaya telaten. Ngono iki lek nang omah latihan ngono iki ya ditabuhi gamelan. Kentongan, Truk. Tak tonyo raimu ya ngedeg gamelan. Mosok kentongan. Wong ngene iki ora ngerti takon kok ora. Cita-citamu sok ben pengen dadi apa, Nduk? Pesinden. Sinden anu kondang kaya Mbak Elisa ya. Nggih, sinden. Mula sekolah sing dhuwur. Jeng bar lulus SMP sekolah teng pundi? Bingung, tasik bingung. Tasih bingung. Nggih. Mboten pengen sekolah ning SMKI Surakarta. Neng gugu aku neng Yogya wae. Kedak karo Mbak Elisa engko. Neng kono kuwi ya kudu kuat godane kok. Saya pisah karo wong tuwa, ado saka wong tuwa. Nek nganti diliarke ning kono pesrawungane kok nganti salah. Ya mbebayani. Mergo ning kono kuwi akeh codot-codot sing padha. Lah iya aku gerangane codot. Mulih dadi loro. Entek oke, Truk. Ayo. Ayo. Kaya macan luwih
Saman ning sekolahan ranking piro, Nduk? 3. 3. Luar biasa. Nyindene ya pinter, padha karo aku mbiyen SMP iki ya. Ranking loro saka ngesor. Siji ora tau mlebu. Jas. Pomo omahmu ki cedhak ning Solo ngono mriki kulino tak jak wayangan, Nduk. Gane omahmu adoh. Dadi iso kapan-kapan lek bapak ngalor neh, engko melu meneh. Nang Yogya tanggal 7. Sida to kowe. Lho. Bakong Solo arep ngambah Yogyakarta. Ngayogyakarta. Nang endi, Kong? Nang pondok Oraji. Karo Cak Percil barang. Ini daleme pondoke Gus Miftah. Iya. Nang Yogya tanggal 7. Nganggo walune nang Nganjuk. Iya. Karo Niken Salindri. Waduh. Bar kuwi prei ngomong kuwi. Puasa iki bar iki diting plorok kae poso sasi utuh. Ora do nyambut gawe. Heeh. Sing tak dol apa truk kendangku wis payu sik. Lah ya. Iya. Ayo, Nduk. Dia. Jroning ratri anang ganda amrek wangi ngambar ambar angebai taman sari ramyang katon kang mobat tanjung abange dadya kerat-kerut anang balumbang dununge Lanjut. Prika sak semai taman saisine umri cek kang wareh gawe laras wiramane kembang anggrek wulan mantul-mantul ngawe-awe dadian tuladan santoso satyane Jelas. Ya ngono kuwi Nduk, sing klasik ya dipelajari, sing lagu-lagu saiki ya diapalke. Ngono ya, Truk. Ya, heeh. Ya iki sak liyane bintang tamu Mbak Elisa karo sapa jenenge? Eka Geteget awake dhewe ya nggo bintang tamu. Nah dia dari Madangkara. Sapa? Winong anggete. Oh ngono. Aku nyilih neng Madangkara, Dik. Aku nyilih sindenmu ya. Nang, saurunge Eka karo Elisa iki tampil Winong Nawangsih. Iya. Diaturi jumeneng sik ngaturke karyane Mbah Sukron. Sing ngene Mbah Rasim iki karyane Mbah Sukron. Ngateko nang. Ayo Winong Nawangsih. Si Ratu TikTok.
Kulino naf Petro. Iya, aku mau ngliwati tok. Lah winong aku ya ngono. Heeh, ya. Oh. Karyane Mbah Kakung Sukron Suwondo. Wah, ya. Ya. Lagune apa, Gong? Anu. Kalau sambung wanci dalu. Wah, ya. Ngapa nek iki? Nong. Winong. Nggih. Ora kangen karo Pak Poh. Pak Po. Lho Pak Poh Kangko to ya. Oh. Nggih. Lah jenengan mboten nate ngajak kula. Aku lek pas awakmu selo wae tak seseli. Loh. Tegese tak seseli job. Kalau mangsa melu duwe jolaras Indonesia. Coba aturno kuwi ya, Nang. Nggih. Kelingan to? Insyaallah. Insyaallah. Ngagem bawa. Apa ora bawane? Insyaallah. Insyaallah ya, Nang. Iki aja. Saiki kuliah nang ndi, Nang? TUNS. UNS Universitas 11 Maret. Maret. Wah, jurusan apa? Jurusan Bahasa Jawa. Bahasa Jawa, sastra ya? Pendidikan. Pendidikan. Iya. Pengen dadi guru to? Nggih. Elek-elekan, Pak. Oh iya, ora kok guru elek-elekan. Guru ki pahlawan tanpa tanda tangan. Sakniki wonten tanda jasane, Pak. Tanda jasa. Nggih, wonten Iya, sakniki. ono no saiki. Ya, coba. Nono. Wis duwe pacarne ta ya iki? Dereng iki? Eman-eman. Mbok njenengan padosne to, Pak? Ujo, piye, Jo? Nono. Pomo. Sun ingkang anggerawa. Nyaturke masyarakat wonten ing Delok Pojok Watu Sambung Bluro ingkang tasih wungon ugi ingkang tasih streaming lumantar duwe jolaras Indonesia ya Gong. Pomo. Pomo sapa to? Sing duwe bis Uganda. Galingan. Lah ya saiki didol tulisane ganti Uganda. Piye? Bis duwe jolaras saiki gleleng to? Wah, gleleng. Wis tanpa bocor. Mergo urung udanan. Nggih. Piye, Cok? Ngene iki perang gleleng duwe jolaras Indonesia. Ngono kuwi disesuaikne karo bise. Gandeng bise wis anyar, kuwi mangkate dilarang memakai slop, harus pakai sepatu proyek semua. Ngono. Iya. Monggo. Ya. Ya. Lari ora mau. Prandene peksa. Lah ya. Ngapunten nggih Pak, lah bawane kalih kok malih ke. Oh, bawane loro to. Jalan no. Lah ya bawa menggirang karo iya. Prandene maksa Nenong jebel nimas uga nanggep
Nonanong ayo to sambung rasa nanging wanci dalu mau nduk minong iki didadak kok dengalah ya pas prei ya nduk makasih ya nduk matur nuwun kula sing matur nuwun Pak lho nyapa lah sepi kok Pak kula weh padha wah madangare ya sepi to wah pindah melu Cindelaras we Cindelaras to Pak iya aku lek sepi ngene malah rapate gagas HP heeh aku dipanjeri wong Medion aku ora gagas ora di WA karo Wiwi Pak pun dipanjeri lho nggen kula aduh aku ora ora tak wong tuku wayang ya panjer bareng ora gagas aku heeh tenan tak Wiwi lho aku lagi dikirim iki mau monggo lek manjeri pirang minggu kepungkur wi merong minggu lho ya aku enek WA apa enek notif mlebu neng BRI hah iki wong tuku wayang aku bae panjer kok Medion lalen aku iya iya ora bakul ki sampean tetep dalang potonganmu nano ya tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti ya. Digongke nggo garap gamelan Bali ayo Mbak Elisa karo Mbak Elisa ya Elisa Orkarus Alaso nah ayo coba kaya ngapa nah nano yuk gambarmu uga penulis aransemen Sri Eko Widodo SSN MSN sambung panji dalu katur Mbak Rasim Joko Kedung Malang Kediri Sugeng Mirsani
disusul karo Eka Uget-uget. Ayo, katek. Ya, yuk disupporti cara Bali, Cok. Baik karo gen joget cara Bali yuk. Sambil
Piye, Kak? Nggih, alhamdulillah masih semangat. Masih semangat. Ojo Nggih. kalah semangat iki karo sing padha mirsani. Nah, nggih kudu semangat uga nganti kalah karo semangate Mbah Rasim. Rasim. Wah, panjenengane iki ora kersa lenggah wis rono rene. Wah. Wis di omah wis nanggap isik mapak sinden ora elok. Lah iya. Iki jenenge sepike mamrih rameke gawe. Rameke gawe wis ora gelem disebut yaine. Heeh. Mongko apa-apa ki lak yo donone Mbah Rasim. Terus ditimbali iki Mbah Rasim. Mbah Rasim mau disebut. Aja nyebut aku ya nduk, wis ora aku ora bakal nyebut panjenengan Mbah. Mbah Rasim wis pokoke. Ora nyebut ya pokoke. Pokoke Mbah Rasim pokoke. Lah iya pokoke ora bakal nyebut. Mbah Rasim, ra entuk nyebut Mbah Rasim. Heeh. Jenenge Piai Prasaja. Nah, wayangan ki yo Mbah Rasim ora entuk disebut. Akeh men to menyebut. Aku gur nyetake. Oh nyetake. Berarti piyaine sepi ing pamrih rame ing gawe wae. Heeh, ya bener. Nggih, Mbah Rasim. Piyaine omahe roke kaya ngono, rumah susun ya mau. Susun piye? Kayak sing nggo natape susun-susun iku lho. Oh, kayak jenenge Tumpang Sari. Oh, Tembang Sari. Nggih. Tak kira rumah susun ngeten. Kudu Tumpang. Ya kayak omahe ya susun, omahe 2 lantai. 2 lantai nggih. Heeh. Besok yo pengen gawe omah ngono kuwi ra. Nggih no alhamdulillah yo pengen duwe ngeten niku to. Ya nek perlu aja 2 lantai. Lah, 7 lantai. ora arep munggah kesuwen. Yo nganggo lift no. Oh, nganggo lift ya. Ngisor kuwi ruang tamu. Pertama, Heeh, terus tingkat kedua kuwi dienggo papan bermain anak-anak. papan bermain. Tingkat ketiga kuwi ruang keluarga. Nggih. Tingkat keempat kuwi apa jenenge kuwi kamar. Kamar tidur, ruang Kamar tidur orang tua. Tingkat kelima kuwi Ruang makan. ruang makan. Tingkat keenam kuwi ruang bermain anak-anak. Nggih. Yang tertinggi kamar mandi WC. Loh, kok malah Iya, no. aduh men nek ajeng teng kamar mandi. Lah engko kan iso dikei apa jeneng pralon transparan. Nggih. Nah, ketika kowe ngising iso mak lap medun ketok saka transparan ki mau. Rupane ngene iki ta. Pajakne apa kuning-kuning. Heeh, ya. Karo ngatur apa Kak? Karo Elisa. Elisa. Lah niki wau pamundutan Mbah Rasim. Mbah Rasim. Sakniki ten pundi to? Gerajakan Banyuwangi Oh ya. lah nggih. Aku ki bingung lho. Seket mau lho. Ora Tadi iso. kok Pak Kangkong lho. Ngapa? Nah, tadi pas ada dewan gitu. Tadi tiba-tiba di sana. Ya. Terus kok tiba-tiba ning mburi sinden golek nganu kertas karo bolpen arep nyerat apa ngono. Tapi tekan kono. Tapi tekan kono. Terus rene meneh, terus rono. Wah, aktif betul Mbak Rasim. Ya. Luar biasa. Oh, panjenengane enggak ada capeknya. Iya. Ya wis Menyambut, nanggap di nyambut. Terus yo nanggap anggap di eoni dhewe. luar biasa. Monggo yuswane tuwa umure wis swidak lho semangate kaya ngono. Saya tidak. Swidak tahun. Ya. Mosok swidak. Heeh. Kaya 59. Nah, kata setahun. Tahun. Nggih, menika aja gerajakane sak menika. Gerajakan Banyuwangi nggih. Gerajakan nggih Mbah Rasim. Nah, gerajakan. Ya, men digarap karo kanca-kanca. Saya juga request untuk sang komposer di Wijolaras Indonesia. Nek longgar nggo garap genti ora mung gerajakan Banyuwangi, Iya. ana lagu kono Loro Sesigar. Loro sesigar. Loro Sesigar. Loro atau loro? Loro dua. Loro Apa sakit. jenenge apa? Loro apa loro? Loro. Loro Sesigar ki migren. Oh, loro sakit sesigar. Kok gen digarap aransemen gamelan Bali. Wah, oh luar biasa insyaallah. Ngawede bulan Juni wis sowan ana ing Banyuwangi. Banyuwangi. Wah. Wis pokoke Wijolaras ki apa-apa digarap lho, Mbak. Elu. Banyuwangi ini digarap. Iki nek lagune sigar loro bareng nek disigar loro. Masa ora mesti? Ora mesti dikaropo sih, Dek. Gen Sigar digarap. loro. Nggih, menika ngangge bawa mboten Mbak Rasim. Nggih. Seragenan. Iki Banyuwangi kok seragen. Jen derek mawon. Derek. Wah, penak Mbah Ya. Rasim niku. Enak, Mbak. Ya seragenan sih ya ora apa-apa, Banyuwangine Nggih, gawe. Ngaturke apa? Apa Mbak Rasim nyuwun lagune napa? Seragen apa Banyuwangi riyen? Banyuwangen. Banyuwangen sih. Ya, oke. Kok ngerti to kodene? Angel lho, Mbah Rasim mung ngene iki lho. Kok Eka langsung paham. Lah nganggo umi-umi Banyuwangen ngene lho. Oh. Ya. Ya. Ya, diaturke langsung ya. Ya. Ya Mas Gogo.
Kendange Banyuwangi ana ta? Mas. Enak kembange, kendange. Komplit. Wah, komplit. Kendang iki kuwi nek digawe ngono cok kalau masuk kendang jaiponge kae ya digawa sisan. Loro dobel, nang etong ya loro. Nah, ngono. Pisan dikuwebake panggunge gen ketok larang ngono. Heeh, bar kuwi mengkis-mengkis ya. Yo, kaya ngapa? Banyuwangenan gerajakan Banyuwangi. Yo. Dita, melu ngateng do. Sing cah Banyuwangi kowe. Asli Banyuwangi. Samburan
Sirsiran hati gendeng asli Banyuwangi. Oh siap. Nggih. Ah. Wis diaturke pamundhute Mbah Rasim. Nggih. Ya wis ngodo karo aku. Pripun? Engko bubare aja padang-padang. Oh ngaten. Jam 3 punjul 5 menit ya ora. Ya ngajak punjul piro lah. Sing penting ora nganti 30. Kyai kok perhatiane kaya ngono ya. Nggatekke tenan kok. Ngerti nek aku ki awake ora patek sehat. Ngono lho. Rasa ngoyo. Awake dijogo. Oh, bubare rasa padang-padang. Kaya ngono kuwi lho. Baik. Tresnane karo aku. Saking tresnane. Aku mau apa ora didemok sik karo Mbah Rasim ngono mbok iso ndalang apa ora kok. Bengi iki. Dadi matur nuwun iso lumadi gawe senenge wong akeh. Matur suwun. Mbah Rasim iki nek ndongakne wong mesti kabul. Kabul ya. Ampun. Mbok ndongakne kula Mbah gendang dhuwur ngono. Kowe ora iso dhuwurne saya amba iso. Oh saya ombo nggih. Wis pol mentok semono kuwi. Nah, iki anu ka Mbak Elisa. Nek orang keliru disusul karo anakku dalang saka Bluro, Mas Akmal ya. Nggih. Matur nuwun. Sapa? Yang kuyung. Ya. Mbak nuwun. Nadia adikku anak-anakku seniman dalang sing ana Bluro matur Mbah nuwun kanca-kanca WMC juga terima kasih. Ngatur lagu genti sagenan ka? Nggih. Oh, coba sagenan. Ya ganti baturi sindenku kok ndak sindenku do turu Monggo sinten? Cinta. Anu Wiwi ayo Wi. Wiwi kasih bergembira iki pisan. Rena licung Pik. Ya, coba. Ya. Nah, engko gen tampil bebarengan wong telu coba. Ya. Sugeng dalu Mbak Wiwi Ernawati. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih? Alhamdulillah. Putri-putri sehat? Alhamdulillah. Mbak Erna, Cong Be. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Pripun kabare kae? Sesaenan, Pak. Heeh. Sajroning prei pirang-pirang dina ki kegiatanmu apa, Cong? Open, Pak. Open apa? Open roti. Open roti. Gawe roti. Apa kuwi? Kowe iki ora apa sambatmu ngaruwara. Apa ora apa setiap tahunan kuwi nggon sasi sepi iki mendhi Desember, Januari, Februari. Jane ngono kuwi tok lho. Lah, Liyane lek ya rame terus. lah witekna niku hari apes itu tidak ada di kalender, Pak. Hari Abas. Hari apes itu tidak ada di kalender. Heeh. Delalahnya itu kemarin aku dapat alangan gitu, Pak. Oh, kena alangan. Iya, Kenapa? jadi Kok enggak kabar-kabar? uang tabunganku terkuras habis. Yang ora siapa? Ya pencuri toh. Kok iso nang jero kok iso dikurasi lho. Mbah, Pak. Oh. Aku melu prihatin nek ngono. Piro enteke piro? Piro entekmu? Jenengan meh nomboke ya. Ora aku yang mau takon tok kok sing nomboke sapa? Oke. Aku yang mau takon tunggalin tit kok. Mbak Retno Ya. pencurian. Apa? Aku prihatin, Mbak. Ngapa? Jenengmu kaprihatin. Iya. Jenengku ya kuwi. Iya. Ya. Lagune sagenan apa? Kencan wong papat. Apa ya, Mbak? Ya. Napa, Mbak? Rondo gantungan. Rondo teles mawon nggih, Mbak? Rondo teles nggih.
Kowe tak ngerti ta kowe? Dereng wonten. Oh, ngerti yo. Aja dipaksa nek ora ngerti. Rekae nawani. Ganti rondo teles ya, Mbak ya. Rondo teles. Gantungan terus kena udan teles akhirnya ngono, Mbak ya. Yo. Yo nganggo delong. Yo coba kayak apa? Kayak spot. Jang. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Asik. Ku sentil-sentil ku kira pensil gak taunya Kutel. Waktuku tolol aku tak tahu yang nongol-nongol. Aku senggol-senggol ku kira botol gak taunya pistol. Iya, kontrol. Tembak-tembak dor-dor. Tembak-tembak Tembak-tembak dor-dor-dor. Masukin Mas Guru. Aye. Bicara ras Indonesia. Ongkek yo, ongkek yo, ongkek yo. Yen awan aku ratu keturutan asah lisian sing tak pikir rondo teles etandalan dadi manten sepasar kok wis pegatan ukir asmara bingung sing tak pikir ra rumangsa udan deres ing bangsa ketiga rondo teles ayo Pak Marsono pirang kenceng. Ketaan pipimu turut jam sanga ketak-ketaan dadamu Yuk kasih. turut jam siji ayo terus Ciciro-cicipan